Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas bahagia. Naminipun bangun gesang sesarengan, kadangkala saling surup berselisih menika bab sing kula kinten limrah, awit naminipun bareng-bareng pemikiran setunggalan-setunggalipun sok-sok benten. Cara anggenipun mikir utawi ningali perkawis tertentu ugi benten, lan yen saged digathukke, saged diramu menika tentu sansaya migunani anggenipun damel keputusan-keputusan. Ning kosok wangsulipun yen namung lajeng gegeki pendapat utawi pemikiranipun pribadi lan boten tinarbuka dumateng pemikiran sanes utawi cara pandang sanes, nah menika sing lajeng damel cerah sulaya, damel keguyubane dadi muspra. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika dicariyosaken kados pundi tiang-tiang Parisi lan ahli kitab sarta para imam kepala, para pinituwa ingkang gadahi pemikiran benten kalian Gusti Yesus nyuwun dumateng Gusti Yesus, lan boten namung nyuwun ning kados-kados nggih meksa Gusti Yesus supados paring penjelasan dumateng menapa sing dados pakaryan dalem Gusti. Mirungganipun kuwasa sing dipigunakake Gusti Yesus kok makarya adamel pangeram-eram. Wewenange saka sapa, entuk delegasi urung, olah izin apa durung. Nah menika penting tumraping administrasi nggih. Kados kula rama jetis yen misa wonten ing paroki sanes, mbuh kuwi Kemetiran, Nandan, Kota Baru utawi Mbacira lan sanes-sanesipun, sacara administrasi lan kewenangan kedah wonten izin saking rama paroki setempat. Umat kedah pirsa bab menika namung salah setunggal contoh sing kadangkala ya adamel cerah sulaya. Sanesipun sing paling kathah menika bab manten. Nah menika perkawis-perkawis administrasi utawi hukum sing kadangkala adamel saling surup cerah sulaya. Menapa malih yen atine boten tinarbuka mesti bubrah. Gusti Yesus ngadepi para Parisi, pinituwa, imam-imam kepala sing manahipun ugi tertutup, pingine mung nuntut Gusti Yesus supados paring keterangan. Nah kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 11 ayat 17 ngantos dumugi 3:3. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing Yerusalem maneh didherekake para murid. Gusti lagi tindak-tindak ana ing pelatarane padaleman,
dipapagake para imam kepala, para ahli kitab lan para pinituwa lan disuwuni priksa. Mawi panguwasa menapa panjenengan anggenipun tumindak mekaten? Sinten ingkang ngaturaken panguwasa menika? Gusti Yesus paring wangsulan. Aku genti arep takon sak prakara wae, wangsulana. Mengko genti aku kandha tumindakku iku mawa panguwasa apa? Baptisane Yohanes iku apa saka swarga, apa saka manungsa? Wangsulana aku. Wong-wong mau padha rembugan dhewe, yen dak wangsuli saka swarga, mesti banjur ndangu. Ya gene padha ora kok andel balik yen kandha saking manungsa. Wong-wong mau padha wedi marang umat awit sapa-sapa nganggep Yohanes iku nabi. Mulane banjur padha caos wangsulan marang Gusti. Boten mangertos. Bareng mangkono Gusti Yesus banjur ngandika, yen mangkono aku ya emoh kandha atas panguwasa apa anggonku tumindak mangkono. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala para pimpinaning agama Yahudi, para imam ahli kitab lan para pinituwa nyuwun priksa dumateng Gusti bab panguwasa dalem. Sakjatosipun pitakenanipun nggih limrah awit Gusti Yesus tumraping para pinituwa ahli kitab lan para imam menika warga biasa, putrane tukang kayu Yusuf lan Maria. Mila yen lajeng makarya, lajeng mucal, mimpin kebaktian saben sabat, tentu nggih dados pitakenan kuasane delegasine saka sapa. Mila umat sakjatosipun nggih kedah mekaten yen priksa ana rama tamu sing misah, rama sampun pikantuk serat izin saking rama paroki. Nah, dipastikan utawi yen nderek mantenan neng paroki liya, ngerti calone manten ki paroki A karo paroki B kok li ijab neng paroki C, ditakoni wis entuk surat izin nikah wonten paroki C dereng saking rama paroki A utawi rama paroki B, supados menapa anggenipun ijab menika boten wonten alangan. Sacara administrasi perkawinan nggih sae. Ingkang lajeng dados perkawis tiang-tiang kala wau para pengareping agama Yahudi menika boten doti narbuka marang Gusti lan menapa sing dados penjelasan dalem yen Gusti kersa njelasake, dados namung nuntut lan mbok menawi ya mung gawe perkara, gawe soal, gawe masalah karo Gusti Yesus. Nah menika sing tumraping Gusti Yesus muspra sia-sia arep njelaske ngasih juweh ning yen ora gelem nampa, ora gelem sinau, mahami utawi tinarbuka manahe pikirane ya ora ana gunane. Mengko mung dadine debat kusir. Mergane apa? Tiang-tiang Yahudi kala wau sing dadi pengareping agama Yahudi pingine mung arep nyalahke Gusti, njrekal Gusti Yesus. Nah, yen sampun ambisine kados mekaten, ora ana gunane jelasake. Mila kula panjenengan sami kadangkala nggih repot utawi dadi repot merga ngadepi tiang-tiang wonten ing gesang sesarengan sing keras, sing atine tinutup, sing pikirane mung gugu apa sing diomongke dhewe, sing dipikirke dhewe ning ora gelem ngrungokake nampa masukan-masukan saking tiang sanes. Nah menika sing angel anggenipun bangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia
salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.